ah cantiknya. Ayo. Ini sudah lelah kah ini? Belum. Sudah. Ini sebentar masih break ya, Enggak, break ini. Jawabannya jam. Meratapi nasib ya gini gitu. Wis kadung sayang. Wis kadung berjuang. Ati wis nyaman rasi bobojoan. Ayo Jan, goyang Jan. Satuan ku telu, satuan ku wolu. Jare waktu aku kita ora ketemu. Aku sadare wong tuwa ora pareke. Pokoknya nasib sing rasane. Ayo. Opo awak dhewe biyen kepadha. Yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak celuk. Jare wong tuamu bapane ora padha. Dipateni ora mati. Yo Gusti paringu Wahana musik. Makin asik. Oke. Ya. BANS Audio. Anggi Puspita lagi. Dalam pemiwan. Yo. Satuan ku telu, satuan ku wolu. Jare waktuamu diitung ra ketemu. DJ Party. Aku sadare wong tuwa ora marengke. Koyo ngene nasib sing tak rasake. Iyo. Opo awak dhewe biyen kepadha. Akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak celuk. Jare waktuamu wetone ora katon. Loro kaya dipateni nanging ora mati. Yo Gusti paringi kuat ati. Wah ayo sih. Makin asik. BANS Audio. Agus Susanto Channel. Terima kasih. Ayo Ki. Gak mau pulang, maunya digoyang. Gak mau pulang, maunya digoyang. Terima kasih. Perwakilan dari Ambon ya.